Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadullah ta'ala nusalli wa sallim wa nusallimu ala habibina al-Mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil ma'ad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Amma ba'du. Hadratul afadil, para kiai, para ustaz, ustazah, terutama jajaran takmir Masjid Zaitun Rahmah ingkang senantiasa dipun muliakan Allah, para jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, adik-adik sedaya mawon ingkang rawuh, mugi-mugi hadir kula panjenengan dalu niki dicatet dados amal sae kali Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sepindah kita wajib syukur dhateng Gusti Allah. Gusti Allah sih maringi nikmat sehat, tasih maringi nikmat sempat, tasih maringi nikmat tetep iman Islam. Bumi rotok ngantuk-ngantuk didik, sing sendekul kesel ya sembojong, sing sembojong kesel ya sendekul, lunggu kesel ya be ngadep, ngadep kesel ya be lunggu, jajane pun dibagi derek ngomong cewek-cewek. Nah, ini jajane dibagi. Monggo mboten masalah, sing kepingin sembojong ya sembojong. Sembeting aja medongkrong, wetok medongkrong iku ora pan. Medongkrong niku napa? Dodok lah, ora pantes, ora pantes kok kangina. Shalawat lan salam mugi katur dumateng junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu hadirin, Nabi Adam niku menungso nomor siji sing diciptakno Gusti Allah. Jenenge Nabi Adam. Gusti Allah ndadekno menungso rupane Adam mek siji tok, ga ono liyane. Didelek ndek swarga. Sinten sing kepingin mlebu swarga? Mati dhisik. Nek gak mati ora iso mlebu swarga. Kepingin ndang mlebu swarga mboten? Dhisik-dhisikan mati. Nabi Adam Gusti Allah ndadekno pertama tak ndek donya mboten ten mriki. Apa menah ndek cedhik? Langsung dilebokno dideleh swarga. Swarga niku nikmat-nikmate panggonan. Gak ono tempat sing paling nikmat kejaba swarga. Artine nikmat niku enak tok gak tahu ora enak. Ati seneng tok ora tahu susah. Mesem tok ora tahu merengut mecocok. Karena ini jenenge swarga. Begitu di dalam swarga,
ombone pirang-pirang tikel ombone donya. Nikmate pirang-pirang tikel nikmate donya. Jadi ibarat uang sing ora tau roh tempat rekreasi dijak nang tempat rekreasi atine wis seneng nemen. Niku ngluwi seneng krana ora iso dinilai, ora iso disifati. Nikmate swarga. Sedina, rong dina, telung dina, akhire atine ana sing grentek. Nabi Adam mikir, aku iki diciptakno Gusti Allah ndek panggenan sing paling nikmat, tapi kok ana sing kurang rasane. Perasaan Nabi Adam meskipun diderengken sing paling nikmat, tapi kongkon seneng temenan ora iso. Di atine niku ana grentek kaya ana sing kurang. Akhire njaluk nang Gusti Allah, Gusti, mbok jenengan paringi kula niki kanca turu. Senenge cek tambah temenan. Gusti Allah pirsa apa sing dikarepno Nabi Adam. Mongko akhire wadal tilem, nggih tilem. Enten iga wekas sing dhuwur dhewe tengen, kiwa tengen. Niku dicuklek kali Gusti Allah, dijogok, disembojongno dadi gandengane. Jenenge Siti Hawa. Monggo jodhon niku bojo lanang wedok iku lek jodhone nomor siji, siji lek ditinggal mesti bingung. Lek di omah terus mesti kok bingung, penggerenan. Lek di omah kongkon metu, lek di jowo kongkon mlebu. Adoh titik digoleki, nyidhek titik di setan. Niku bojo model wong ini iki sing lanang biasane gak patek dawa umure. Rono ngedoh bingung nyidhek ya, bingung. Ya bingung dadi ini. Wong bingung iku gampang sumpek. Wong gampang sumpek iku ora enak mangan, ora enak turu. Krono gak enak mangan, gak enak turu ya ora lara ae. Akhire ya gampang. Dadi duwe bojo siji diwet-wet cek tetep Oh, rupane kaya apa sing penting di rumah teh. Engko wayahe mati ya mati. Nabi Adam krana iga wekase dicuklek siji akhire dadi kanca turu. Jenenge Siti Hawa. Siji sing kula jenengan kedah pirsa. Sak nikmat-nikmate panggenan. Sak akeh-akehe rejeki. Sak seneng-senenge urip lek dinikmati dhewe ora mungkin iso seneng. Jenengan diwe rezeki omah gede mewah, kendaraan nyepak kabeh, duit tumpuan, bojo ora duwe, anak ora duwe, tangga ya ora duwe, kanca ora duwe. Seneng mboten? Temenan. Ana uang bojo duwe, sugih anak. Mboten sugih bojo. Ya duwe bojo, ya sugih anak, ya sugih kanca, ya sugih tangga, ya sugih dulur, tapi ora patek duwe-duwe. Niku Gusti Allah lek notom pun adil. Dadi Gusti Allah niku adil. Sing duwe akeh biasane masalahe mboten masalah duwe. Tapi masalah mbek bojo utawa masalah mbek anak utawa masalah mbek tangga. Sing gak patek duwe-duwe ya ora tau duwe masalah mbek duwe. Wong ora tau duwe. Krono ora tau duwe duwe. Jenengan nangen-nangen luwe milih ndi seneng sugih kanca, sugih dulur, sugih tangga. Tapi ora patek duwe duwe. Sugih duwe
orang duwe dulur, orang duwe kanca, orang duwe tangga. Pilih pundi? Seneng pundi? Seneng sugih kanca apa sugih duwe? Seneng sugih tangga apa sugih duwe? Milih pundi? Wis, ngeten. Luwe bejaji ndi duwe ambek tangga? Hah? Masa tangga larang luwe murah timbang duwe. Luwe bejaji pundi? Tangga, dulur, kanca utawa duwe? Duwe. Luwe bejaji ndi? Hah? Ngeten. Jenengan sugih duwe tumpuan duit orang tahu bawa uang orang duit tau jadi kan orang tahu duit duit tapi liane bawa nanti badan ada undangan siji gorong ditekani ada mana siji mana gorong ditekani mana ada mana siji mana padahal buwan sing siji bisik dadak bingung boleh utangan gorong budal wis ana teko maneh undangan maneh. Wong wis diangen-angen etok-etok ra roh, etok-etok ra krungu, ditonjok, diparani. Akhire dadi ku wis kepinginane ora duwe dhuwit, bingung ra duwe dhuwit, bolak-balik yaane ana bu. Pilih ndi rapate duwe dhuwit akeh buwan utawa sugih dhuwit ora ana buwan, pilih ndi? Telepon di. Krono menungso niku kudu milih. Sing kala wau kula aturaken Nabi Adam niku. Didelenggen sing paling nikmat pun atine ora iso ayem. Krono iso nikmati dhewe. Seneng-senenge menungso iku. Menungso sing paling seneng iku iso nikmati bareng-bareng. Sing diwehi nikmat disyukuri bareng-bareng. Sing diwehi masalah disabari bareng-bareng. Nikmate wong urip, nikmate wong urip iku lek kadang seneng, kadang susah, kadang duwe-duwe, kadang ora duwe-duwe. Kadang yo penak turu, kadang yo ora penak turu. Kadang ati kesel, kadang ati yo ora kesel. Iku nikmat-nikmate menung jenengan bayangno. Wong suweneng tok gak tau susah. Duwe-duwe seneng, gak duwe-duwe yo seneng. Duwe bojo yo seneng, gak duwe bojo yo seneng. Duwe omah yo seneng, gak duwe omah yo seneng. Ana pakaian yo seneng, gak ana pakaian yo seneng. Ana sing dipangan yo seneng. Kalau nak sing dipangan yo, uripe mesem-mesem terus, luyan, luyur dek pinggir rembong. Iku akhirnya seneng. Orang tahu susah. Jenengan tingali, pilek orang tahu, watuk yo orang tahu, orang tahu watus tapi orang tahu gak. Katakan, niku wong ora tahu duwe masalah. Krono atine seneng, terus seneng badan. Milih niku mboten berarti siap susah. Siap susah mboten susah seneng akeh ndi pingine. Akeh senenge napa akeh susahe? Niku dadi nikmate wong urip iku kudu kadang ketemu seneng, kadang ketemu susah. Kadang yo ndek nuwun, kadang yo ndek iso. Ngoten lho. Kadang donde kiwo, kadang yonde tengah. Paham mboten? Paham. Kadang yo mesem, kadang yo mencoco. Uang kok uripe mencoco terus. Muter golek utangan yo ora oleh utangan. Mung mesem terus yo tambah diwandani wong jere wong. Wong gendeng. Para bapak ibu hadirin, kula sanjangi panjenengan ngeten. Krana sugih kanca, sugih tangga, sugih dulur.
biasanya Gusti Allah muji ora patek duwe-duwe. Uang duwe-duwe wakeh itu biasanya gandengane ora patek duwe anak, ora patek duwe dulur, ora patek duwe kanca, duwe tambah suwe tambah numpuk, tambah suwe tambah numpuk. Sing gak patek duwe-duwe mana-mana. Lek gak ngono dulure akeh, kancane yo akeh, tanggane yo akeh, gandengane mana mesti akeh bunga. Lah jenengan kedah paham ngene. Siji, uang kepingin umure dawa kudu seneng silaturahim tazidu fil umur. Fadilai uang seneng silaturahim iku ndawakno umur. Kok iso gelem silaturahim? Krana butuh nang tangga. Kok butuh nang tangga? Wong wayahe gowo ora duwe duwe. Akhire gelem gak gelem kudu maro nang tangga. Diniati silaturahim, akhire umure dadi dawa. Wong seneng keluyuran dolen nang tangga nang dulur silaturahim apa meneh gelem laku. Insyaallah diwehi umur dawa. Jadi seneng banget gak pada duwe-duwe ono buwan akhirnya gelem nang tonggo diniati silaturahim dawakno umur. Sing gak gelem silaturahim krono duwe-duwe meneng tok ndek omah duwe ono tapi yo ora bowo krono ora ono buwan ora duwe tonggo ora duwe dulur akhirnya gak gelem silaturahim dekem tok ndek omah wong iki nandi yo pirang-pirang dina ora ketemu wis mati wis biyane kok. Wah sampai wis mati tonggone ya ora. Krono ora tahu silaturahim. Moga penting silaturahim. Kula jenengan kepingin sehat terus sing akeh silaturahim. Ngakehno kanca, ngakehno tangga, ngakehno dulur niku gampangno dawane umur. Niku siji. Sing nomor kali fadilai jenengan gak duwe-duwe akhirnya ono buwan terus gelem nang tonggo kate utang. Siji silaturahim sing nomor loro gelem salaman. Napa? Begitu ketok yu assalamualaikum salaman tangane. Uang gelem salaman tok tangane niku ngrontokno dosa. Enak mboten? Penak mboten? Penak wong gelem silaturahim terus petuk salaman niku ngrontokno dosa. Rontok kabeh. Masan mari ngrasani. Masan mari nyelatu. Masan mari napa mawon kok salaman. Akhire rontok dosa dosane. Sing nomor 3. Krono jenengan iki ana buwan ra duwe duwe akhire bodoh tangga. Mongko wong model ngeten iki kudu mesem. Golek utangan kok gak mesem. Ya ora diku tangi. Padahal mesem kok niku wis sedekah. Tabassumuka fi wajhi akhika sedekahun. Wong gelem mesem tok iku wis sedekah. Loh, sedekah niku tolak bala. Mongko padilae wong kepingin moro nang tangga dulur kanca niku siji, ndawakno umur nomor loro, ngrontokno dosa nomor telu, tolak bala. Niki sugi-sugi menungso. Mboten sugi duit, mboten. Nggih niki wau. Sugi-sugi menungso dawa umure. Nomor loro napa? Rontok dosane. Nomor telu napa? Adoh balake. Penak mboten? Dawa umure berarti sehat terus. Rontok dosane berarti ora duwe dosa. Nomor telu adoh teko balake. Nikmat. Nikmat mboten?
niku fadilae utawa niku gara-gara jenengan ora patek duwe-duwe tapi suke konco suke dulur akeh buah kudu disyukuri. Para bapak ibu hadirin sak walihe ana wong kok gak patek gelem silaturahim. Kaya-kaya awake dhewe sing rumangsa dadi menungso. Liyane ora patek menungso. Kaya-kaya awake iku sing butuh. Liyane ora patek butuh. Rumangsane wong liya gak patek wong. Akhire nganggep wong liya ora patek wong. Sombonge setengah mati. Nyapa ya ora gelem apa meneh mara nang omahe. Monggo wong model ngeten iki lek kala wau silaturahim dawakno umur, wong model ngeten iki ngendhekno umur niku. Apa meneh qati'ur rahim. Titik-titik satru. Titik-titik satru maneh. Titik-titik satru maneh. Wong biasa guyon ngalor ngidul mulon ngeten. Mulai detik iki aku mau nyopo awakmu niku jenenge mutus silatur. Dawuhe Kanjeng Nabi la yustajabu du'a'u qati'ir rahim, ora bakal diterima dungane wong sing mutus silatur. Enten mboten ten mriki sing satru macung diwehi hadiah mboten mlebet jenengane eling-eling kok coba sik ana sing satru sing durung wawuh ndang wawuh aja satru eman sembayange eman wiritane eman ibadah. Lek kala wau seneng silaturahim ndawakno umur, lek mutus silaturahim ngendakno umur. Mutus silaturahim dungane ora bakal diterima Gusti Allah. Ora tau gelem salaman petuk. Dosa ya ora tau ron rontok. Numpuk dosane ora tau rontok krana ora gelem salaman, krana nganggep awake dhewe sing pantes, liyane ora pantes. Krana nganggep awake menungso, liyane ora patek. Niki cirine wong sombong. Mengko saniki urip kudu bareng-bareng, seneng ya dirasakno bareng, gak seneng ya ayo bareng-bareng. Ana masalah dihadapi bareng-bareng, kalau ana masalah ya disenengi bareng. Uripe nikmat dadine. Krana selalu bareng. Sing kala kula aturaken Nabi Adam senenge kaya apa, tapi lek dhewe ya ora iso seneng. Mongko wong sugih kepingin atine seneng nikmat ana bareng. Bareng sing gak patek duwe-duwe susah atine ya nikmatono bareng wong sugih. Carane apa? Moro utang duwe cek melok ngrasakno kudu bareng bareng. Para bapak ibu hadirin wonten setunggal cerita rumiyin niku enten sahabat namine Sa'labah. Nanti mireng mboten? Sa'labah. Sa'labah niku miskin-miskine menungso waktu niku teng Madinah. Sahabat siji niki sregepe setengah mati lek soal jamaah. Mesti di sini. Enten mboten ten mriki sing jamaah di sini terus. Lek kadung sregep jam 10 wis budal. Orang wayahe sembahyang wis sembahyang dhisik saking sregepe. Niku pas ketemu malaikate. Pas petuk setane ya ora tau gelem nang
masjid. Salaban itu sergap-sergapi menungso. Begitu mantun salam, mesti pelencet mulai disik, pelencet mulai disik, pelencet mulai disik. Kanjeng Nabi tanglet, salaban. Aku ndelok ya awakmu iki pirang-pirang dino. Mari sembahyang kok mesti langsung pelencet mulai disik, kok ora gelem wiritan disik ana apa? Dijawab kali salaban Kanjeng Nabi, sarung niki kula gantenan kali bojo kula. Krono bojo kula ngantos niki kepingin sembahyang ngenteni sarung niki. Monggo kula cepet-cepet langsung sarung dan kula cepet didamel istri kula, didamel semu. Saking ora duwene. Sarung siji ae gen enak. Jenengan nanti mboten urip wonten niki. Sarung gentenan mbek bapak arek-arek. Tomer bu, sarung bareng. Sarung akeh tapi mlebu sarung. Sing guyu pengalaman. Sing guyu pengalaman. Salapah kak duwe sarung, duwe mek siji. Akhire dateng Kanjeng Nabi, matur Kanjeng Nabi, kula niki pirang-pirang taun uripe namung ngeten tok. Mbok jenengan dongakno oleh rejeki, diwehi rejeki. Ojo wis salapah, wis cukup ngene ae. Jawabane Kanjeng Nabi. Benjing Kanjeng Nabi mbok nyuwun jenengan dongakno kula ngoten lho. Cek oleh rezeki, cek duwe rezeki. Sampai ping telu ngotot ten Kanjeng Nabi wis mbok wedhus-wedhus siji, mbok wedhus-wedhus siji tapi mbok ana sing tak rumat, mbok cek manak, mbok cek iso tak gawe tuku. Sarung terus salaban ngoten. Mopo akhire Kanjeng Nabi dawuh, Allahumma rzuq salabah ya Allah. Ya Allah panjenengan paringi rezeki salabah. Mantun didongakno Kanjeng Nabi akhire oleh rezeki rupa wedhu siji. Krana wedhu sing wedok, apa meneh wedhu sing meteng. Jenenge meteng ya, Mak. Mana? Mana lanang wedok? Mari lanang wedok dinikahno rabi meteng duwe anak maneh. Kok dinikahno maneh duwe anak maneh. Sing asale siji dadi loro, dadi papat, dadi enem, dadi wolu, akhire dadi 100, akhire dadi 200, akhire dadi ewon. Krono barokah dumone Kanjeng Nabi. Akhir-akhir sampai setahun saklabas sing asale sregep nang masjid. Sing asale sregep jamaah. Akhire wani ninggal ora jamaah. Akhire wani ninggal ora sembahyang. Akhire akhir ora tau mlebu nang masjid masan Idul Fitri. Masan Idul Adha ya ora tau nang masjid. Sing paling parah Kanjeng Nabi perintah tekan ono salabah iki wis wayahe mbayar zakat fitrah weduse kongkon entung kongkon mbayar zakat e salabah jawab nopo lha iki wedus-wedusku dhewe wong biyen siji sampe dadi kaya ngene kae wong tak rumat rumat dhewe manak ya tak manak-manakno dhewe dudu gak sapa-sapa. Akhirnya dikongkan bayar zakat orang gelem. Maka wong model ngeten iki iku jenenge dilulu kali Allah Subhanahu wa taala. Dadi hati-hati kula panjenengan. Hati-hati lek diwehi tambah suwe tambah lancar rezekine tapi ado teko ibadah. Niku hati-hati jenenge tengere di lulu dinapa dilulu kali Gusti Allah tak rasa-rasakno aku biyen sregep nang masjid ora patek duwe-duwe saiki ora patek sregep nang masjid rezekiku rodok lancar tambah suwe aku tambah gak sembahyang tambah suwe tambah ninggal sembahyang tambah rezekine lancar. Perasaane ngoten. Biyen sembahyang akhire ninggal sembahyang. Biyen poso akhire wani ora
poso. Rezekine tambah lancar. Iku jenenge penglulu dilulu kali Gusti Allah. Wong ngene iki carane nglulu ngeten karo Gusti Allah diangkat. Kalem sampai dhuwur. Begitu ndek dhuwur sip ana sing bawa antar kali Gusti Allah blek ngaten. Ora ana persiapan. Roh-roh kelenger mati koyok korun koyok sak laba tak rasa-rasa ngewingenane wani ninggal jamaah kok tambah lancar rezekine. Wani ninggal sembahyang tambah lancar. Wani ora mlebu nang masjid tambah lancar. Wani ora poso tambah lancar. Wani ora bayar zakat tambah lancar. Begitu wis ndek dhuwur Gusti Allah ngek ngoten. Ya kelenger ilang mati gak ono waktu tobat nahudu niku monggo kula panjenengan iki sing dipentingno rezeki lancar napa ibadah sregep rezeki lancar apa ibadah istiqomah pele pundi pele ibadah istiqomah apa rezeki lancar diwe rezeki akeh apa ibadah sregep diwe bojo sregep sembahyang apa sregep kerja dipangani sembahyang duwe bojo seneng sregep nang masjid apa sregep nang sawah pele pundi nang sawah mantai masjid kalau nang masjid mampir nang sawah niku jadi kula panjenengan iki selalu kudu mikir krono ora-ora hubungan antara wong suki ambek sregep ibadah. Jenengan eling-eling. Ora-ora hubungan antara suki duwe ambek sregep ibadah. Lek wong sregep ibadah mesti suki duwe. Mengko kiai kudune suki duwe kabeh. Paham mboten? Jenengan sembahyang kok isine njaluk duwe ora usah sembahyang iso golek duwe kok sregep ibadah ndadekno sugih duwe kiai-kiai sugih sugih kata kiai sugih nopo melarat ten pundi kiai sugih sinten kiai sugih jenengan tingali mongko lek ngukur sregep ibadah mbek sugih duwe iku imbang padha ana hubungan iku salah. Gusti Allah dawuh innallaha yu'tid dunya innallaha yu'tid dunya ila man yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Gusti Allah mesti paring dunya duwe pangkat jabatan niku ora nrimo nang wong sing disenengi tok. Tapi wong sing gak disenengi yo di wae. Jenengan tingali Cina ora tau sembahyang. Sugih, sugih. Wong sing ora tau sapa masjid, sugih, sugih. Wong sregep nang masjid arang sing sugih. Krana ora ono hubungan. Sregep nang masjid ambe soge lek sembahyang trimo krana kepingin soge kalah ambe wong sing nang gunung jenengan angen-angen yo akeh sing nang Gunung Kawi timbang nang masjid tapi wallahu yu'til akhirah ila man yuhibbuhu
la man la yuhibbu. Tapi Gusti Allah ngewai urusan akhirat iku marang wong sing disenengi tok. Sing gak disenengi ora mungkin diwehi. Kula imbangno ngeten. Wong kepingin nglumpukno dhuwit. Saumur kepingin numpuk dhuwit ora bakal iso akeh. Saakeh-akeh dhuwit ora iso akeh. Krono kurang terus, kurang terus, kurang berarti kurang ora tahu akeh. Lek diwehi akeh umpama nggih ora bakal iso langgeng. Krono dhuwit. Wong ngotot nglumpukno dhuwit, ngotot kaya apa ora bakal iso akeh. Krono kurang terus. Umpama diwehi akeh ora bakal iso langgeng. Paham mboten? Tapi lek wong nglumpukno amal, nglumpukno akhirat, gak usah ngoyo-ngoyo, mesti akeh. Ora trimo akeh, mesti langgeng. Sampai digawa mati, sampai digawa nang akhirat. Contohne napa? Salat sunat fajar. Rakaatul fajri khairun minat dunya wa ma fiha. Dawuh Kanjeng Nabi, wong kate sembahyang subuh kok sunat dhisik rong rakaat iku luwih sugih timbang sugi-sugi menungso ndek donya paling sugih. Sinten ndek donya paling sugih? Sinten ndek donya paling sugih? Ayo. Wong kok Gusti Allah. Sinten ndek donya sing paling sugih sinten? Ya iku wong sing sembahyang sunat tak durunge subuh khairun minat dunya wa ma fiha. Luwe apik, luwe mulya, luwe ana regane timbang donya lan sak isine. Niku fadilahe sembahyang subuh. Lah kula nek biyen sembahyang subuh terus sak durunge subuh ya salat sunat terus. Tapi ora diwehi rezeki ini mau didik ya ora diwehno. Apa ketin diwehno? Donya lan sak isine. Pengin mboten? Mungkin kula sanjangken Gusti Allah iki Gusti. Mari sembahyang sunat subuh pisan kepingin donya sak isine diwehno. Te kok delendi? Ah, deletri pisan. Telepon di telepon di. Monggo isine akhirat niku fadilah, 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 fadilah. Kok saiki diwehi rezeki lancar, diwehi sehat, diwehi nikmat, iku DP uang muka. Ngoten. Monggo kita dipisah niki antara sregep ibadah ambek soge duit. Ora ana hubungan. Nek ana hubungan jenengan malih luwe milih sergep nang masjid ora suke angur sergep nang gunung kami karena sergep nang masjid niku yo urusane mek jenengan ambek sing geure urusane ora terima urusan weteng ora terima urusan mangan niki penting. Mongko kula wau sing kula aturaken critane sahlaba ambek ora ana hubungan urusan ibadah sregep ambek ora sregep urusan donya niki intine ngeten. Kula jenengan niki diwehi urip kali Gusti Allah. Aja ngukur seneng niku krana akeh dhuwit. Akeh wong sugih, dhuwit ora enak mangan. Ora enak turu mlebu metu rumah sakit. Kata mboten wong sugih kongkon mangan sego ora wani. Enten mboten sing dipangan napa? Bote telo. Gak oleh uyah. Gak oleh gula. Sego ya ora. Oleh sing dipangan duwit titik-titik duwe numpuk gak karu karuan jenengan
ora patek duwe-duwe. Sego wingi, sego wingerane dipangan ya enak ae. Kan ngoten. Nggih. Terus mangan sak mangan mbek uyah tok ya enak. Ana gula ya dipangan gak ana ya. Wong jenenge gak ana ya gak. Tapi sehat terus. Lahire milih endi? Nggih ngoten. Sing bolak-balik kula critakno niku. Kita ketah paham. Lek ngukur wong seneng sugih duwe, wong sugih mesti kudune seneng. Dadi aja ngukur, seneng iku mesti sugih duwe niku salah. Seneng iku ngene ndek. Ati, lek atine cukup, atine napa senenge konaah nrimo iku wis seneng. Dadi dungane sing kula nate aturaken, Allahumma ja'al nafsi mutmainnah. Ya Allah, panjenengan paringi kula niki ati sing gampang ayem. Tukminu bilikoika, yakin dateng panjenengan. Watardo bikodoika, ridho kelawan kodok kodar panjenengan. Watadna'u biatoika, kona'ah nrimo dateng peparing panjel dengan diderekaken bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al nafsi mutmainnah. Allahumma ja'al nafsi mutmainnah. Tu'minu bilikoika wa tardo bikodoika wa taknamu biatoika. Lek gak iso jenengan angen-angen tiap mari sembahyang Gusti dadosaken kula niki tiyang sing gampang atine ayem, gampang diwehi ati ayem. Nomor loro, percaya temenan nang Gusti Allah, ora percaya nang dukun. Percaya temenan nang Gusti Allah. Ridho kepari, ridho dateng kodok kodari Gusti Allah. Ikhlas ridho, nrimo dateng peparingi Gusti Allah. Ini kita disugi-sugi menungso. Ati ayem, gak gampang bingung. Iso nrimo, gak kurang terus. Akeh wong wis diwehi tapi kurang terus. Sing gak patek diwehi tapi cukup, sugih ndi? Gak duwe-duwe tapi ora kepingin apa-apa, sugih duwe kepingin apa-apa, sugih pundi? Loh, orang duwe-duwe tapi ora kepingin apa-apa, sugih duwe tapi sik kepingin apa-apa terus, sugih ndi? Sugih pundi? Iya sugih duwe tapi sik kepingin terus, kurang terus. Iku jenenge wong fakir. Ora patek duwe-duwe, ora kepingin apa-apa, jenenge wong sugih. Wong ora butuh iku jenenge wong sugih. Wong butuh terus jenenge wong fakir. Ngaten lho. Ah. Diayemno atine, masan ra duwe apa-apa, tapi wong ra butuh apa-apa, jenenge wong sugih. Ngaten nggih. Allahumma ja'al nafsi mutmainnah, tu'minu bilikoika wa tardo bikodoika wa taknahu biatoika. Niki tiap sembahyang panjenengan damel, insyaallah atine gampang ayem. Niku ikan saged kula aturaken. Satose ngaten. Kedih kula wau kula sedatose kepin ngaturaken enten bahas fikih sedatose. Tapi monggo panjenengan saged aturaken perkawis napa mawon kirang langkung 5 sampai 10 menit. Lek kepingin enten sing ditangletaken monggo sak derenge ditutup. Monggo perkawis napa mawon.
enten boten. Sing penting gak urusan utang. Oke, monggo. Napa maksudnya iri, ngoten nggih. Enten sing kepingin perso iri niku napa? Iri niku dengki. Iri niku dengki. Dengki niku napa? Dengki niku hasud. Berarti hasud niku ya iri ya dengki. Bahayane iri ngentekno amal. Jenengan sembahyang dibareng ambe iri, ganjarane ilang lan gak oleh ganjarane sembahyang. Iku jenenge tuhbitul amal, ngerusak amal krana sing duwe iri. Intine iri niku napa sih? Iri niku kepingin nikmate kanca tangga dulur ilang. Nah niku sik duwe kepingin, duwe karep, aku seneng lek kancaku kere kaya aku pisan. Iku jenenge wong dengki. Paham nggih? Boyo apa carane cek kere pisan kaya aku. Lah iku jenenge wong dengki. Wong duwe ati ngeten iki. Jungkar jungkira kaya apa ya tuh bitu niku rusak lebur gak ana faedahe sembahyang. Contone kaya apa Kanjeng Nabi nyontokno kaya wong nggih ndung jenengan kepingin apa ngono kayu sak tumpuk diobong kayu sak tumpuk dibruk kobong entek ya niku dadi sembahyang ya entek tek kalau nak sisane, ya tadi awu ni buang kok, kompong. Niku bahaya ni iri. Onak wang loro sing oleh iri, sing oleh diireni. La hasata illa fisnain. Jadi Kanjeng Nabi oleh iri, tapi wang loro dok jenenge ora iri, tapi ghibtoh. Ghibtoh niku ya iri, tapi coro alus perkara api. Siji uang diwai ilmu, gelem ngamal no ilmu ini, terus manfaat no ilmu ini, terus mulang no ilmu ini. Krono Gusti Allah, iku iri ya. Tuh aku iri aku, anak sampean iso pinter-pinter ngaji kape. Wiri nemen aku mbek sampean anake koyo ngono-ngono. Aku iri aku sampean sergep nang langgar, sampean sergep nang masjid. Yo iri yo, melo nang langgar, melo nang. Aku wiri aku sampean suwuke sregep nang masjid amale akeh sedakoe akeh. Dadi siji wong diwehi ilmu ngamalno terus mulangno ilmu, loro diwehi rezeki disedakono krana Gusti. Wah, iki oleh. Terus iri aku sampean suwuke amale kaya ngono kae. Mongko jenengan iki krana gak duwe dhuwit nguasno wong sugih. Gusti, kok coba kula diwehi sugih, ngoten jenengan kudune. Gusti, kok coba kula diwehi sugih kaya wong iku. Amal kula luwih akeh timbang wong iku. Rezekine, napa fadilahe, ganjarane jenengan oleh ganjarane padha karo wong iku. Masan ora melo amal orang duwe dhuwit nguasno wong sugih sregep amal. Gusti, kok coba kula diwehi sugih kaya tiyang niku. Mesti kula luwih kathah amale timbang tiyang niku. Ane wis ganjarane padha ambek wong sugih niku. Enak mboten? Iku krana ngerti elmune. Aja dihasuti. Aja wong sugih tambah diireni. Aja wong sugih tambah difitnah. Jadi sing golek toyo sing jere nang Gunung Kawi. Gusti bakal kula sugih kaya tiyang niku. Kula luwe akeh paling amale. Jenengan menengae mek ngempet ngoten tok pingin sugih.
iso ngluwi ganjarane wong sing sugih niku wau. Gusti kok coba kula pointer ngaji kaya tiyang niku kula luwih napa sregep ngajine timbang wong iku. Berarti kaya wong iku ganjarane jenengan ngoten. Padha mbek ngeten. Sing dereng gak ada bojo kula sanjangi. Gusti ketemu artis umpama nggih. Wong lanang lak seneng karo rata-rata ngwasno artis niku nggih. Carane ana artis, tapi ibu-ibu mboten lho. Carane ana artis jenengan wasno tek pisan niku rezeki. Syaratnya aja ketip. Krono ketip nomor loro iku wis maksiat, dosa gedhe. Dadi ora sumbut ambek sing melek pertama. Ah. Monggo lek petuk wong ayu kok disenengi. Aja ketip. Iku diarani nadroh al-ula pisan tok tapi lewes tek pindu wadusone gak karu-karuan ngalakno sing pertama wau ketumpuan ilang dadi dusa ngoten nggih dicoba benjing wasno aja ketep-ketep lak mendeli boleh lak gak mendeli lak ditua bok karo bojone ngoten niku cara Gusti kula kepengin ngeten lek ana wong ayu Gusti kula kepengin bojo kula ayune kaya wong iki tapi ya sing sregep ngaji tapi sregep ibadah aja ayune tok sak kelakuane ya kelenger lek kelakuane gak karu-karuan niku sing durung di bojo jenengan ngoten ana wong ahli ibadah tapi ora ayu Gusti kula kepengin bojo kula ahli ibadah itu kaya iki tapi ayune mboten. Nah, ayune sing kaya niku mboten. Niku ilmu carane niku angsa. Ngoten nggih? Sing wis dipojo Gusti kula men oleh maneh sing kaya niki. Ayune tapi akhlake sing kaya niku. Niki angsa. Enten malih enten malih mboten. Nggih. Kebetulan iki pengalaman tahun kemarin wonten tiyang niku teng griya juga terkait masalah kurban. Ada orang menyembelih tapi lapor teng griya niku aja iku sing nyembelih terus e mboten nate salat. Niku yo ngopo niku hukume niku terkait tukang ngopo. Sing maksudnya sing beleh terus nopo Islam nggih Islam boten Islam tapi okay. Ngeten kurban niku sing paling utama sing beleh sing kurban sing paling utama sing beleh niku sing kurban paham nggih sing nomor kali sing paling utama sing paling ngerti elmune dadi Islam ambek ngerti el ngerti fikihe kurban wah ibadah tapi ora tahu ngaji kurban ngaji nyembelih yo salah tok dadine salah dadine ora sah ngoten niku urutan sing paling ngerti elmune kurban akeh wong sujute ya temenanan dikongkon beleh wong ora tahu sak umur-umur ora tau beleh yo salah tok iso-iso ora sah iso-iso yo dadi cekekang ngadeg mana melayu ngoten wong carane nyekel kudu minimal loro niku putus lek iso tambah gulu napa iring kiwa tengen niku kudu putus pisan iku ngerti elmune lek urusan iki wong iki sembahyang apa ora niku insyaallah cara dohir kula panjenengan paling ruwe wong iki gak tau nang masjid ngoten kan
soal sembahyang ora. Bayang jenengan ora tau takon, ora tau mlebu omahe. Aja-aja katon nang masjid tapi sembahyang di omah. Lek soal fasik, niku benten ngeten. Wong iki yo nang masjid lek wayahe sembahyang. Ana mabuk yo melo mabuk. Ana dadu yo melo dadu, tambah silo di tengah dhewe. Ambek kopian niku jenenge wong fasik. Enten sing luwe utama, luwe utama, luwe utama. Dadi mpun diwastani krana nyongko, krana nyongko akhire wong iki fasik. Ampun. Kita mboten semrep. Sing paling pokok niku wae, sing paling utama sing kurban. Sing belen. Sing nomor luwur, sing paling ngerti elmune fikihe belen. Kula tanglet malih. Oleh gak sapi siji digawe urunan wong pitu angsal mboten angsal engko lek wis wayahe kurban iki dudo urunan ambek rondo ketemu dudo maneh iki ana dudo rondo dudo rondo pitu urunan engko wayahe ndek kono dadi wong pitu bareng numpak sapi siji. Ngoten nggih, ngoten nggih. Berarti mulai wayahe urunan mulai aku mulai urunan mbek awakmu, mulai aku urunan mbek iku, ambek iku, ambek iku. Angsal mboten. Intine korban mboten niku. Krana kula nate ditangleti. Ngeten, jamaah kula tenareng-areng. Kula nyeluki niku lek-lek. Sampeyan iki wedhus akeh tapi ora tau gelem korban. Tak rungok-rungokno sampean ki biyen ora tau kurban. Kula tanglet mboten dijawab napa. Walah sak niki niku sing kurban akeh. Kula kuwatir mungkin lek kula kurban ana sing ngeritno ndek kono. Apa gak bingung lek kabeh-kabeh kurban. Kula lek gak sing ngeritno lah saken meduse. Angger tak ritno ndek kene. Akhire ora kurban, sampai tuwe ora gelem. Enten tiyang ngoten niku. Muka-muka ten mriki mboten enten. Ono ditak sampean kok ora kurban-kurban wedhus akeh. Lah engko lek tak kurbano sapa sing ngritno ndek kono? Angger tak ngritno ndek kene. Krumat. Niku sah. Salah e wong sing ora tau duwe niat kepingin sing nomor loro urusan sapi siji utawa unta siji gawe wong pitu niku mboten diangenang. Wah enak iku ben. Tapi ini gue di ngono, aku njuk di mburi dewe. Terus yang ngarep iki, yang olah ini aku mikirin, mikir naf. Naf. Oh mikir korban, yang dipikir ya si iku. Korban buatan urusan iku. Pahalane, iku kena gawe wong pitu. Oh jongkok numpak bareng wong pitu. Rondo dudo, rondo dudo, rondo. Ya yang di ngarep dewe, yang kelenger. Kok nonton, yang mburi enak. Paham nggih? Niku dadi aja mikir wong niat ibadah kok sing dipikir liyane sih. Sing urusan niku wae. Enten malih. Nggih. Nggih. Kuwi korban niku wajib napa sunah? Jenenge anggo ning napa taun apa budi sunnah. Jenengan soge ora kurban, soge ora kurban. Wong soge niku ngeten. Intine wong soge niku ngeten. Kaya wong zakat niku wajib enggak? Wajib. Kanggone wong sing mampune sampai kapan iso nyukupi mangane anak bojo. Sak keluarga sedina iku cukup kabeh wis kewajiban zakat fitrah. Jenengan diarani soge lek mulai tanggal 10 11, rolas, telulas hari tasrek itu cukup sing dipangan, sing dikenjasan anak bojo, sing macam-macam cukup iku wis sunnah. Sunnah temenanan jenenge sunnah mu'ad kata ngelui teko iku sugiye mau temenan korban fala yakroban namusallaya dawe kanjeng Nabi awas lek nyidek nang langgarku. Wah, ini kan Kanjeng Nabi ngoten.
diawas-awas njenengan. Awakmu sugih kaya ngono ora gelem korban. Awas ngoten Kanjeng Nabi. Ojo cidek-cidek nang langgarku, nang musolaku, nang tempat sembah yangku. Mboten wajib. Sunnah muakkadah. Sunnah sing kanggone wong mampu ya oleh iso disikno. Wala kula pun nate rumiyin, saiki sik sugih. Kurbano maneh. Mbenono maneh, kurbano maneh. Mbenono maneh, kurbano maneh. Ngoten. Krana intine kurban iku lah aku wis tau ngorbani iki utawa jenenge iki ya wis wong iku wis duwe ben numpak dhewe wedhus cilik biyen isan swarga. Terus saiki omong liyane mumpun mikir niku, sing penting diwahi rezeki kurban terus. Kurban terus, kurban. Terus mumpun ah biyen wis tak wahi iku wis almarhum ah wis tak wahi wedhus siji. Iki wedhus siji wis kabeh ya. Lek jenengan sik diwahi rezeki akeh ya kurbano. Ojo mikir, wis tahu. Setahun korban, ben tahun maru mana? Korban mana? Ben korban? Ini ku tambah. Tai. Sekarang, enten malih ya, enggih. Apa benten ini waktu korban pemotongan pun tempat kerja kali tempat kerja. Napa bedane? Ngebedane RPH ten mriko. Napa-napa maksude RPH ten mriko lek ten mriki terlanggar angsal ten pundi mawon, tapi intine kurban niku syiar. Bareng-bareng ditalbiyai di takbiri ngoten niku. Di sekseni wong akeh lek iso tambah roh. Sing ngilekno getihe niku roh bareng ngoten. Sunnah niku sunnah. Kok ndek kene ndak enggen. Terus tuas ngrusui. Tuas ora iso jaga sucine, ora iso jaga kualitase ya anggur ten RPH, tapi ya bareng bareng syiar tetep sih syiar. Terus dimaksimalno nang jamaah e dhewe. Wis padha wong islame tangga kiwa tengen dimaksimalno kabeh. Tapi kok ana wong rupane seneng nang Islam, masa nurung mlebu Islam ya direhre. Syukur-syukur krana niki akhire iso mlebu Islam. Monggo, mboten masalah. Intine disikno iki jamaahe dhewe. Terus kiwa tengene sampai mentok maksimal, ojo ndek kene kurang wis dioyong-oyong. Ndek ado krana ndek kono ana rondo, ndek kono ana rondo wae didisikno disik. Wah, ini panitiane modus jenenge. Panitia modus. Padha ambek ana panitia kok kepingin santunan. Nyantuni arek yatim sing di wae duwe anake sing dilus, Pak. Bapone. Are iku jenenge panitia modus iki. Kene nduk tak santuni nduk, anake diwe duwe. Sing gendong sing dilus. Ya iku jenenge. Waduh, buatan bareng. Enten malih ya. Enten buatan cekap ya. Wallahu a'lam. Bismillah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuman mubarakah. Wa tafarruqona min ba'dihi tafarruqan ma'zuman wa la taj'al hadathina wa la minna wa la ma'ana syakiyan wa la mahruma. Allahumma bihaqqil Fatiha wa bismil Fatiha wa bikaramatil Fatiha wa bihaqqiman unzilat 'alaihil Fatiha antu yassiru umurana ma'arruha bi qulubina wa abdanina wa salamah wal afiyah fi dinina wa dunyana wa ukhrana. A'inna bil ilmi wa zayyinna bil ilmi wa akrimna bil taqwa wa jamil lakil afiyati wa salamah. Allahumma kun lana wa la takun alayna. Yudhikal khayyir, yudhikal khayyir, yudhikal khayyir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.